Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fit dharaini amin. Ya mujibas sa'ilin, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Babud dharfi zamani utawi iki kubab kan jelasake dharaf zaman wal makani lan makan. Dharfu zamani utawi dharaf zaman wasmu zamani yaiku isim kang tutu makna zaman. Al mansubu naat nang ismu zaman. Al mansubu kang den nasabake apa isim bitakdiri fi kelawan ngira-ngiraake fi. Fi nahwi al-yauma in dalam sepadane contoh al-yauma. Al-yauma maknane ing dalam suci dino. Wahua utawi al-yauma fisari in dalam syariate utawa syara'e iku mintulu il-fajri awit sangking melte'e fajar ila rupi samsi tumokomaring surupi serngingi. Wa amma fil lughati lan utawi al yauma ing dalem lughate iku fahuwa mongko utawi al yauma iku al qit'atu sak jus utawa sak potongan padha ae minaz zamani saking zaman sawa ungkanat padha uga ana apa sikit ah iku qalilatan kedhi au katsiratan utawa akeh. Walailati lan alaila. Wahia utawi alaila iku min hurufi samsi awit sangking surupe srengenge ila tulu ilfajri tumukomaring letai fajar. Wahud watan lan lafat hud watan utawa hud watin. Nah, tekan dukure bang berarti fi nahwi al-yauma berarti wahud watin lan lafat hud watin. Wa'uwaluha lan utai kawitane hudwah iku akibah sholati subuhi sakmarine sholat subuh ila tulu isamsi tumukomaring meltae serngenge. Wabukrotan lan lafat bukrotan utawa bukrotin. Wahia utai bukroh iku al ismu aran li awalin nahari maring kawitane awan. Wa awaluhulan utawi kawitane bukro iku tuluul fajri meltae fajar as-sadiqi kang bener. Wasaharon utawa wasaharin. Wa huwa utai sahar iku ismun aran li akhiril laili maring akhire wengi. Wa ghadan lan ghadan utawa ghadin. Wa huwa utawi ghadan iku ismun aran lil yaumi maring dino. Allazi ba'da yaumika kang sak muse dino sira. Wa atamatan lan atamah utawa atamah atamatin. Wa huwa utai atama iku ismun aran li thulutsil laili maring sepertelune wengi. Al awwali kang pertama. Wa mabda'uha lan utawi kawitane atama iku maghribu syafaqi surupe mega. Wa muntahaha lan utawi katoke utawa tutuke atama iku sulusul laili sepertelune wengi. Wakila lanten ngendikake ismudul mati utawi atama iku jenenge pepeteng. Wasobahan lan lafat sobahan utawa sobahin. Wahua utawi sobahan iku awalun nahari kawitane awan. Wamasaan lan masaan utawa masain. Wahua utai masaan iku akhirun nahari akhire rino. Wakilalan ten ngendikake
opo almasa'u utawi almasa' iku awalu zawali samsi kawitane lingsire srengenge wa abadan utawa abadin wa huwa utai abadan iku ismun aran lizamani maring zaman almustaqbali kang bakal diadepi alladzi la nihayata kang ora ana katok iku maujud lahu maring zaman ngunae utawa abadan wala ghayata lan tegese ora ana katoke ka ana katoke wa amadan lan amadan wa huwa utai amadan iku ma waktu bagiyah kang isih keri apa simah minat dahri saking mongso aima tegese waktu bagiyah kang keri apa simah minat zamani saking zaman wahina lan hina kila den dawake ismun lisanati ismun utawi hina iku aran lisanati maring mongso setahun wakila den dawake ismun li arba'i nasana ismun utawi khina iku aran li arba'i nah maring petang puluh apane sanatan taune wama lan contoh utawa lafat-lafat asbaha kang nyurupani opo sima zalika ing mengkono-mengkono al yauma lan satruse nahu waktin sepadane lafat waktun wasaatin lan sa'ah wa dhahwatin lan waktu duha dhorof zaman yaiku zaman sing di waca nasab sing ngira-ngirakno lafat fi kaya contoh al-yauma lafat al-yauma ing dalam sarae iku waktu dimulai meltee fajar sampai surupe srengenge anapun al-yauma ing dalam cara lughate yaiku potongan teko zaman baik potongan didik utawa potongan akeh lan contoh maning al-layla anapun lafat al-layla iku awet saking surupe srengenge temeko maring meltee fajar wadwa yaiku waktu mulai sak marine sholat subuh sampai meltee srengenge bukro yaiku arane kawitane awan dimulai meltee fajar sodik saharon utawa sahar yaiku aran maring akhire wengi hodan yaiku jenenge dino sing sak marine dino iki atama yaiku jenenge kanggo sepertelune wengi kang pertama anapun kawitane iku mulai ilangi mego sampai akhire sepertelune wengi sing akhir sebagian wong ana sing ngarani atama iku jenenge peteng sobahan yaiku arane kawitane awan masaan iku aran akhire awan ana sing ngarani sore sing dikawiti kelawan lingsire srengenge abadan yaiku aran kanggo zaman sing arep didepi sing ga ana katoke amadan yaiku arane sisa teko mongso utawa zaman. Nah, iku aran kanggo zaman utawa waktu. Ono sing arani taun, lan ono sing arani petang puluh taun. Lan lafat-lafat sing serupa koyok kabeh iku mau. Pokoke sing ono hubungane karo waktu. Wa dzarful makani lan utawi dzaraf makan. Al-mansubu kang den nasopake apa se dorof makan bitakdiri fi kelawan ngira-ngiraake maknane fi iku nahwu amama sepadane contoh amama wa huwa utai amama iku ismun aran lil jihati maring arah alati takunu kang ono apa se amama iku amama saksi ono ngarepe wong suwiji takulu ngucap siro jalastu amamal amiri jalastu lunggu sopo ingsun amamal amiri ing dalem ngarepe ratu wa khalfa lan khalfa
wa huwa utai khalfa iku ismun aran lil jihadi maring arah allati takunu kang ono apa se khalfa iku khalfa saksi ono mburine awa-awaan takulu mongko ngucap sira jalastu khalfal amiri jalastu lungguh sapa ingsun khalfal amiri ing dalem mburine ratu wa kudama lan kudama wa huwa utai kudama iku muradifun nunggali makna li amama maring amama fa makna huma mongko utai maknane karune kudama lan amama iku mutakhidun tunggal walafduhuma lan utai lafad utawi lafati amama lan kudama iku mukhtalifun beda wa waro'a lan waro'a bimaknal khalfi kelawan nganggo maknane mburi wa fauqa lan fauqa wa huwa utai fauqa iku ismun aran lil makani maring panggonan al-ali kang dhuwur sawaung kana padha uga ana apa sing makan iku khisyan bangsa panca indra kakaulika kaya pengucap sira jalastu fauqa sudhi jalastu lunggu ingsun fauqa sudhi ing dalem dukure genteng au maknawian utawa panggonan sing bangsa maknawi kama fi qoulihi ta'ala kaya oleh ing dalem dawune Allah Ta'ala wa fauqa kulli dzi ilmin alim wa fauqa kulli dzi ilmin lan iku tetep ing dalem dukure saben-saben wong sing duweni ilmu alimun utawi wong sing alim wa tahta lan tahta wa huwa utai tahta iku mudadun kang merlawani li fauqa maring fauqa wa huwa utai tahta iku ismun aran lil makani maring panggonan al asfali kang nisor fataha sholam mongko dadi hasil apa annal jihadi apa annal jihadi sak temene biro-biro arah iku situn 6 dadi arah iku ono 6 amama nyatane amama ngarep khalfa buri huma utawi amama lan khalfa iku mutaqabilani Allah ya Rabbi ya Karim perbandingan karune wa fauqa lan fauqa dukur wa tahta lan nisar wa huma utai fauqa lan tahta iku mutaqabilani kang bandingan karune wa yaminin lan arah tengen wa simalin utawa simala ngene kene yamina simala Allah ya Rabbi ya Karim yaminin simalin tengen lan kiwa wa huma utawi yamin lan simal iku mutaqabilani berbandingan karune wa inda lan inda wa ya utai inda iku minad dhurufi saking pira-pira dhorof al mulazimati kang netepi apa se dhorof lin nasbi maring kawaca nasab ala dhurfiyati ing atase makna utawa dadi dhorof nahu zaitun indaka utawi sepadane lafat zaitun indaka zaitun utai zait iku indaka ono ngerso siro utawa sanding siro watu jaru lan tenjerake apa se indah bimin kelawan min wajaruha lan utawi jere indah bi ila kelawan nganggo ila iku lahnun cacat wa ma lan ma wa huwa utai ma iku ismul makani ismun aran iku ismun aran li makanil ijtimai maring panggonane kumpul fil makani ing dalem panggonan awi zamani utawa zaman fa misalul makani mongko utai contone makan utawa panggonan iku nahwu jalastu ma'a zaidin jalastu lunggu sapa ingsun ma'a zaidin sartane zaid fil masjidi ing dalem masjid wa misalul zamani lan utai contone zaman kumpul ing dalem zaman iku jalastu ma'al asri iku jiktuka teko ingsun ing sira ma'al asri sartane waktu asar wa qatakunu lan terkadang ono apa sema'a iku muradifatun iku muradifatan nunggali makna
li indah maring indah. Wa iza'a lan iza'a bikasri hamzati kelawan nganggu kasrai hamzah al ula kang pertama. Wa fathu za'i lan fathai za' wal hamzati lan fathai hamzah asaniyati kang nomor loro. Mamdudatan hale diwaca dawa bimakna mukabilin kelawan nganggu mano mukabil. Wa tilqa'a lan lafat tilqa'a wa huwa utai tilqa'a iku muradifun li iza'a nunggali makna maring iza'a fil makna ing dalam maknane. Wa ini ikhtalafa senajan to beda apa lafduhuma lafate iza'a lan tilqa'a. Wa khidha'a lan khidha'a wa huwa utai khidha'a iku bimakna tilqa'a kelawan nganggu makna tilqa'a. Wa huna lan huna wa huwa utai huna iku ismu isyaratin isim isyarat yusaru kang den gawe isaro bihi kelawan huna iku ilal makani maring panggonan alqoribi kang parek. Wasama lan sama bi fathil musallasati kelawan ke fathai sa sing di titik telu. Wa tasdidil mimi lan tasdidim mim. Wa bi dhammil musallasati lan kelawan dhammae sa sing di titik telu. Watasjidul mimi lan tasjidim mim. Jadi sama ambik summa. Huruf watwin utawi summa iku huruf atof. Falfarku mongko utai bedane fidorfi in dalem summa sing dorof wal atwi lan summa sing atof iku fathusai fathai sa al musallasati kang den titik telu fidorfi indalam dorof wadomu halan utai domai summa iku fil atfi indalam atofi huruf atof. Wama lan contoh-contoh asbah kang nyerupani apa summa dhalika imungkun-mungkunu amama lan sak terusi ae min asma'il mu'maqo diri tegese bayane saking piro-piro isim sing tudu mano ukuran kamilin kaya dini sakmil wa farsakhin lan sak farsakh takulu ngucap siro sirtu mailan sirtu melaku ingsun mailan ing dalam sakmil wa farsakhon lan sak pos ngene kene fahadhi mongko utai ikilah mil farsakh barit iku minat duru fil makani sangking dorof makan anapun dorof makan yaiku esem sing nuduhno panggonan sing diwaca nasab sing kelawan ngirak-ngirakno fi contoh amama yaiku arane arah sing ana nang ngarepe wong contohe jalastu amamal amiri khalfa yaiku aran arah ana mburine wong contohne jalastu khalfal amiri kudama iku serupa karo maknane amama senajan lafate seje artine ana ngarep. Waro'a maknane padha karo khalfa yaiku mburi. Fauqa yaiku aran panggonan sing dhukur, baik sing ketok. Kaya conto jalastu fauqa sathi. Utawa panggonan dhukur bangsa maknawi sing gak ketok. Kaya conto wa fauqa kulli dzi ilmin alimun. Tahta iku sebalike fauqa maknane ngisor iku kanggo panggonan sing ngisor moko kesimpulane saat temene arah iku ana 6 yaiku ngarep mburi ndukur ngisor saling perbandingan tengen kiwa iku ya saling perbandingan antonim no bahasa anune antonim inda iku setengah saking panggonan sing tetep tur diwaca nasab krana makna dzarfiyae sing nyimpen huruf fi contoh zaitun indaka lan indaka isok dijerno kelawan min anapun dijerno kelawan ila iku pelu utawa cacat ma'a yaiku aran maring panggonane kumpul ing dalem sak panggonan utawa sak zaman contohne sing sak panggonan yaiku jalastu ma'a Zaidin fil masjidi. Jalastu lunggu ingsun
ma zaitin serta nizayat fil masjid ing dalam masjid. Contohnya, sing sak zaman yaiku jiktukah ma'al asri. Teko ingsun, ing siro, ma'al asri serta ni asar. Terkadang, ma'a iku podo maknane karo indah. Terus, iza'a, iku maknane ngadep. Tilqa'a, iku maknane podo karo iza'a. Khidha'a, iku maknane podo karo tilqa'a. Huna, iku rupa isim isyarah sing kanggo ngisaroi panggonan sing ide. Sama, perbedaan sama sing huruf dorof karo huruf atof, nek kapan sa'e di fatha iku huruf dorof. Nek kapan sa'e di dhamma iku huruf atof. Lan termasuk lafad-lafad sing rupa dorof zaman utawa makan. Yaiku isim-isim sing makna ukuran koyok mil, farsah, lan barit. Contohnya sirtu mailan, wa farsahon, wa baridan, utawa baridin. Lan kabe iku saking lafad-lafad sing nuduhno dorof makan utawa panggonan. Iki ringkes siirane. Dorof zaman nasabno fi takdirane. Yo podo karo dorof makan anane. Dudu waktu lan panggonan kang pestine. Utwatan lan ama masalah si jine. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal itu aja. Nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insya Allah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insya Allah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan. Don't mind.